mana? Iya sih. Yuk. Yuk, mulai ya. Sorry. Jadi gak bakal loro mah. Iya sih. Sing ora lah. Perlu sini kaca to, itu kaca. Kaca iki lho. Tali blok. Wih, gambarnya jelas kan rang sih. Makanya toh, jadi ngomong ke pura-pura kuat. Nek loro is loro wae, ora dilipet. Ya seneng rasane kan. Wis toh ora tau di loro man. Kadang lho loro kuwi semare kuat. Percaya wae. Sing gawe urip lho, iya adil meneh loro, santai aja, Bro. Ilingo, Bro. Sing apik. Sing teko mergo keluwihane. Nanging dheke sing ora bakal lunga mergo kekurangane dhewe. Ya apa ora? Oh, I know that you go, my love, I'll think I'm yours. My dreams, like dreams, I hope one day they'll hold your hands when it is cold.